kowe bojoku? Lanang kaya ngono. Duwe tata krama negara lagi kena wong wedok arep ngrungkang-rangan jual jawel. Mangsane padakne aku wong wedok sing regane murah ngono. Awan lho, lek kangsa dewa sing mok goleki dhek arep ngrabi aku lho paten ana. Tenane lho. Iya, sawangan kedanan karo aku, nyawang aku ora gelem kedhet mripate. Blas enek 2 menit, 3 menit, 5 menit ki mripate ora kedhep, jabake jebul tak sawang mripate ora kedhep ki nggon telapukan diganjel karo korek jas. Kangsa dewa, dhek sumbar-sumbar dadi ratu. Wong asline sing duwe wenang negara Mandura bilang aku karo penyan. Ya. Rampung ngono kae Sukerta ana ing negara Mandura Patih Kangsa sumeblak padang kahanan negara Mandura Kakang Kakrasana Sumangka hanggro sesumbaran windu ketara bumi gonceng kumalodo kadi guntara ketut umoping kang coloni timbak lumembak banyune kumambang kulitmu jenengmu mesti Kakrasana. Ya. Kakrasana bocah pidor kandhang. Kowe Kangsa Dewa, ya pancen gamangku. Kowe iki mangsa nglak wanci gawe geger tatanan negara Mandura. Aku nadanta bocah desa. Ora iso nugel gulumu jojol Kakrasana. Wah, pengin mutar saiki mangsa ora. Jan. Cah desa rasa tenan. Kulino macul, kulino nandur pari. Ayo, nadyan toke wong kutha nek ora ana wing desa kaya sene Kakrasana, ora bakal iso mangan. Mergo sing nandur pari ki wong desa. Tong. Iya ya ngerti kowe bar panen.